tapi wajib gawe pangeran sholat dadi nagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar sholat saya dingadoke tidak mungkar maghrib lan isya prayogane ditambah sholat sunahe Sembrono iku minta agama elingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kemareng besok munggah swarga. Padha nindakake adan wos kumandang wayahe sembahyang netepi wajib gawe pangeran sholat dadi nagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna subuh luhur lan asar sholat saya dingedoke tidak mungkar maghrib lan isya prayogane ditambah sholat sunahe Sembrono iku minta agama elingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga.